katutusan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronangkono magawe kelarira wang Kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan ya ben awake dhewe ngene iki mergo mbelani karo Bapak Tru. Ha iya. Rawe-rawe rantas malang-malang putung gandeng sing rawe-rawe sing malang-malang ki Sinuwun Ndarawati. Arepa kuwi bendarane awake dhewe. Iya. Arepa ibarate kuwi sesembahane awake dhewe, arepa kuwi ratu Gustine awake dhewe, ning awake dhewe nek ngerti kuwi salah ya kudu dibenerke. Bener le. Heeh. Tur nek nuwun sewu, posisine awake dhewe iki bener. Kowe manani Sinuwun Ndarawati iki ya lumrah, mergo ora trima bapak dielek-elek. Semono uga aku ora trima. Bener, bener. Ora mung bener-bener, iki tenanan. Ha iya aku ya tenanan kok le. Ha iya. Wis bakune saiki kepiye? Bakune saiki ayo bali. Lho. Biasane iki ngakon-kon nandangi. Nandangi ambok modar. Mungsa senjata cakre padake. Bali matur Bapak. Ki mumpung Sinuwun Ndarawati urung metu saka Ndatulaya Praja. Lah iya. Mumpung Sinuwun Ndarawati urung tekan kene, mumpung Sinuwun Ndarawati urung metu karo awake dhewe. Heeh. Kowe bakuna ya bali. Apa nek dikandhake, diaturke karo Bapak Semar. Nek Sinuwun Ndarawati ngendika ngene, pokoke Bapak digawe menesi ya, Truk. Wis aku mantep karo dadi penemumu wis, ayo bali. Saiki ayo bali wis matur Bapak Truk ben Bapak digawe nesu ya men Truk ya. Ayo. Waduh. Asan. Carian putra lamun kawakasan ya kawisanggene maya wisanggene maya Wisnu Pratenta wisanggene maya Wisnu Pratenta Bang, tekan apes le. Heeh, Tru. Ha iya. Piye iki? Lah piye? Mesti wis dikakon karo Sinuwun Ndarawati. Antasena Petruk Bagong cekelen. Kon bali nang negara Ngamarta, aja ngasi bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali patenono. Modiar tenan, Tru. Ha iya. Monggo nek awake dhewe bali rono ora wurung ngomong nemoni Sinuwun Ndarawati. Lah iya kowe iki. Ha iya iki. Terus iki piye? Wis takone wae, Tru. Pasrah urip, pasrah bongkoan karo Ndara Antasena. Sabar. Heeh. Kowe iki. Ha iya. Ndara Antasena. Heeh, Tru. Nyegat lampah kula, Den. Ora. Lho, kanten ngriki aku lagi wae metu saka kesatuan Randu Gumbala, Tru. Oh, ngaten? Iya. Enten wigati napa, Ndara? Lho, engko sing enek wigati apa ki aku kudune takon karo kowe. Lho, liripun. Wong sampean mesti ming digengken
didhawuhi kali Sinuwundarawati kan ngrangket kula kalih Bagong. Ngeten to? Lho, sing kandha sapa? Kula. Lho. Aja sok ngono kuwi sik, engko sik aku tak takon karo kowe, Tru. Pripun? Yo do mlayu-mlayu ki janjane kena ngopo? Kula. Ya kowe mosok bapakmu rak ya ora mungkin. Lajeng mangsul ndara bali nanti teng Karang Kadempel. Lho, sebabe aku mau esuk reti kowe sowan ngersani Pak Dwi Darma Kusuma, wigatine apa? Anu ngaten. Wah niku bapak dawuh kalih kula kan sowan teng negari Ngamarta. Lah sowan teng negari Ngamarta niku wigatine nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada enten ngrika enten Sinuwundarawati. Enten Sinuwundarawati enten ngrika kula mboten entuk, kula kalih Petra mboten dikeparengke nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Kelima Sada. Mongko nuwun sewu. Sing dados Alendra enten negari Ngamarta niku ingkang ingkang padhe nggih menika pun sinuwun Prabu Puntadewa. Ning kenging napa kok malah kula kalih Petruk niku dipenging. Petruk kowe bali ya bapakmu kok elek nyolok mripat wong Gediban 17 wong saking wong mlarat wong ora duwe. Kok arep mbangun kayangan sing goragat apa wis pokoke bapak dielek-elek ngaten niku intine jen. Terus kowe arep bali? Nggih. Matur karo bapakmu. Nggih, bapak jeng kula obong atine ben nesu sisan Ndara. Kagatri sang kapiranguri nangkul kinempit-kempit. Dosang retnaning bawana. Sing. Iki aku sajak ngrasake kok ana seling surup antarane kowe karo Siwandarawati. Seling surup pripun? Siwandarawati ku urung tanggap, urung ngerti, urung mudeng nek gegayane bapakku iki janjane apik. Langke pun kulane pengertian. Nek Siwandarawati bersikeras mboten trima nek bapak ajeng bangun kayangan. Wis saiki ngene wae, Truk, Gong. Pripun? Kowe lungguh mburiku. Nggih, engko mesti Siwandarawati methukke aku. Nggih. Ang mengke ngerti kalih kula. Ora wis to. Siwandarawati utawa Siwandarawati tak gawe ora arti nek kowe ning kene arep janjane kowe wong loro ning kene. Ngaten Ndara. Napa saged? Iso wis to linggo kene. Wah nggih. Lah nek ngaten kula nggih seneng. Wah, slamet Gong, slamet terus. Ha iya. Mawalindo bumi gonceng kumelu dokontor katok kumalu dokontor katok Antasena, piye Pakde? Eneng apa? Sajak kesusu-susu nggonmu lumaku ana ning tapel mates negara Ngamarta iki eneng apa, Di? Antasena, piye? Aku arep takon karo kowe. Piye? Ana apa takon apa? Karo Paman Janaka. Iya Antasena, heeh.
Apa kowe ngerti kelawan glibete Ponokawan Petruk lan Bagong? Waduh. Aku mau ketesok agi metu iki kok aku. Wis arep tak tok-toke ora iso-iso. Sampeyan ki senengane ora. Ora aku takon tenanan. Ngerti Petruk karo Bagong apa ora kowe? Ora. Tenan lho iki, tenan mbok sumpah. Aku blas. Ket mengesuk tekan awan iki aku lagi metu saka Satra Randu Gumbala, ya rekane aku arep golek hawa seger ngono lho, Din. Neng kowe ora ngerti karo glibete Ponokawan Petruk karo Bagong? Ora. Waduh. Arjuna wonten dawuh, menyang endi lungane Ponokawan? Mbok menawi sampun dumugi Karang Kadempel awit kula wau kula kaliyan Paduka Kanjeng Koko Prabu sawetawis dangu anggenipun medal saking Kedaton Negari Ngamarta. Mbok menawa ngono? Nggih. Antasena kowe ora ngerti-ngerti tenan. Mbok yakin sumpah. Sumprit. Aku ora ngerti. Nek ngerti wis tak omongke. Lho, wonge ning kono, wonge ning kene. Takon mateni sisan. Aduh, piye kowe? Kuwi ora ngono mau. Konsepe ora ngono mau. Wis meneng wae. Jeng napa sampean sinuwun? Arjuna ndawuh. Apa kowe krungu suarane Bagong? Nggih, mireng. Oh niku ora ana wonge. Wajan iki Ratu Benta kuwi ya. Antasena, piye? Kowe ndelikke aja kowe ndelikke Petruk karo Bagong. Mbok sumpah ora. Aku ngerti Bagong karo Petruk kowe belas kok. Welah. Yen ngono iki kahanan sing aneh-aneh. Arjuna wonten dawuh golek srana liya di. Keparengipun kados pundi? Ayo derekno kelawan lagu jantranipun Kakang Dimas. Sampeyan ya ndek ilmu ampuh kaya ngono to. Wah, jan Sinuwun Darawati tak elek-elek krungu suarane ning ora ngerti kula. Ha ya ngono kuwi. Ha nggih. Wis saiki ayo bali. Pripun? Mergo iki aku ngerti wong tuaku para Pandhawa wis tekan Karang Kadempel. Lho. Estu napa? Tenane? Tenan aku ora ngapusi, Gong. Lho. Teng Karang Kadempel kuwi gatine ayo nuruti gayuhane bapakmu kuwi. Weh, nek ngaten iki kasembatan gayu bapak. Wis ayo tekan Karang Kadempel disawang kanane para Pandhawa karo bapakmu Semar. Weh, matur nuwun nggih Den, aja matur nuwun aku. Matur nuwun karo pepundhenku Pandhawa. Nggih, pun kok budal kok. Ayo to. Seneng tenan iki, Tru. Ayo. mintonaken dewe kramanira kanggo miterane ngasta. Arjuna wonten maring adhawu. Lah kok dadi nganeh-anehi temen kanane. Ponokawan Petruk lawan Bagong ora iso digoleki ana ngendi dununge. Jeng ngandika menapa sampun nyobi ningali saking kaca paesan. Kaca paesan tak sawang ana ngendi dununge Ponokawan Petruk lan Bagong mung ketok pedhot putih. Ora bisa digoleki ana ngendi dununge Ponokawan Petruk lawan Bagong. Mekaten Koko Prabu kemarengipun sak mangke kados pundi? Dimas wonten dawuh.
Wektu iki ora usah ngepenke kelawan Petruk kelawan Bagong. Ora usah nguyak Petruk karo Bagong. Bakune pun Kakang lan Siadi bisa murungake, bisa migarake nggone Kakang Semar Badranaya arep bangun kayangan Dimas. Mulat para Sang Arjuna semuanya kang kaman uwungsan kasupranting kaing mungsu. Menawi katen ingkang rayi ing Madukara pun Arjuna kantos sindika ndherek keparengipun sak mangke badhe katosipun dilapahipun. Ayo derek napa Kakang sowan ning Dandang Mangore njaluk senjata pitulung ngersane Kanjeng Ibu Betari Durga Hyang Betari Durga Hyang Permana ning Dandang Mangore. Menawi ngaten monggo kula dherekaken Koko Prabu.
Mirem-mirem kembang popong kembang popong sari mulat kembang teratepang yungan long malengkung long malengkung rumambat kang sarwe pepu letan ler kembang karang sungsang ler kembang karang sungsang wong tetian kala Rudra Mas Patih Raja Dewaku sedhe selikur dina layak to layak hawa ning kayuwangan dandang mangure manas batu jebul disababake sowane titah pujangkara Nata Ndarawati wayah ulun nggih Nata Ndarawati Kresna padha kanthi harja sapratlanira ya nggih kita sowan ana ngersaning pune yang ana ing kayuwangan dandang mangure kene Nata Ndarawati Nun amit masang Kalimantabe dina bena ngono duri dumawahing tawang tuwang linepan ing tolak manu Kanjeng Hyang sewu-sewu kalempatanipun ingkang wayah pun Nata Ndarawati anggen kula sowan ngarsa padha Kanjeng Hyang Permoni Hyang Bathari Durga wonten ing kayuwangan dandang mangure kula nyuwun pangapunten ambuk biling sak mangke damel goro wonten ing madyaning kayuwangan dandang mangure menika Kanjeng Hyang ya ora dadi ngopo merga panjenengan ulun mangerteni sartane priksa yen to sowan kita iki mesti ngemu wigati kang bene kelawan adat sing wis kelakon nggih merga ora adat saben Nata Ndarawati kuwi sowan ana ing kayuwangan dandang mangure ih mekaten iya kula kang saka kuwi kagem Widarna wedar apa kang dadi wigatimu ya nggih Nata Ndarawati nggih kepareng kula badhe matur wonten ngarsa watu Kanjeng Hyang Bathari Durga wonten ing kayuwangan dandang mangure ingkang sepisan kula nyuwun pangapunten ambuk bilih kula sampun wantun lancang sowan ing kayuwangan dandang mangure ndungkap angka kalih sowan kula menika badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenjeng dumateng paduka Kanjeng Hyang Bathari Durga awit kawontenan wonten ing Praja Negari Ngamarta dinten sak menika nedheng boten prayogi liripun boten prayogi awit dipun sababaken wonten salah satunggiling panggebluk Mayangkara ingkang tumanduk wonten Praja Negari Ngamarta ingkang boten sanes jawi amung dipun sababaken dening Kakang Semar Badranaya
ingkang sampun wonten tigang candra nilar dhumateng kewajiban kaprajan mboten sowan wonten praja negari Ngamarta wekasan para Pandhawa mboten dipun mong dening Kakang Semar Badranaya sartanipun para kawula negari Ngamarta ugi risak kawontenanipun awit dipun tilar dening Kakang Semar Badranaya tigang candra dangunipun tartentu sedaya perkawis menika anggenipun Kakang Semar Badranaya mboten wonten ing praja negari Ngamarta menika dipun sababaken awit Kakang Semar namung durusi dumateng nepsu hawa nepsunipun piyambak inggih menika ingkang kepengin bangun ngayangan do Kanjeng Hyang Cobito ingkang atasipun Kakang Semar Badranaya menika namung derajating batur Kakang Semar menika namung tiyang sekeng Kakang Semar niku namung ponokawan wong mlarat wong elek nyolok mripat gedhe bal 17 teka badhe bangun ngayangan menika ing sakmangke namung badhe ngembari dhumateng pangosipun dewaning Maradewa inggih menika pun Sang Hyang Bathara Manikmaya mula saking menika kula nyuwun senjata pitulung kersa suka nilana penggalih padukan Kanjeng Hyang Bathari Durga kersa sabiyantu dhumateng jasadipun ingkang Maya Punata Ndarawati ing sakmangke murungaken Kakang Semar nggihipun badhe bangun kayangan Kanjeng Hyang Bathari Durga tansah marpamuring sukma sinukmaya winaya ing asapi sinempan telang ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liya playape ngaluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati orang ngira babar pisan yen to jebul dirmene Kakang Semar Badranaya isih wani tumindak kaya ngono karo para Pandhawa Nata Ndarawati wayah ulun kulup aja kuwatir ya nggih mengko manjiran ulun kang bakal brasta utawa kang bakal murungake kelawan gegayuhane Kakang Semar mekaten Kanjeng Ibu ya wis leremno pikirmu saiki pun yang kang bakal ngetapake barisane para wadyabala Jem Setan priparayangan ilu-ilu banaspati engklek-engklek balongan tandhak tumuju ana ing praja negara Ngamartaya ing Karang Kadempel. Ih, matur sembah nuwun. Wirambana Dewa. Wonten dawuh Kanjeng Ibu. Budalna barisaning para wadyabala berkasaan kabeh wae aja ana nganti ngengeri. Ih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Lajeng mangkatipun ingkang abdi minjang menapa? Mboyake tang campu kok basa lintang mangkat dina iki. Nyuwun pamit madal pasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik Wirambana Dewa. Arjuna wonten paring ngadhawuh. Wis aja kuwatir. Wektu dina iki Kanjeng Hyang Bathari Durga wis budhal ana ing Karang Kadempel. Ih, keparengipun.
Pun Kakang lawan Siadi uga kudu melu sumusa ing Karangkadempel Yayi. Nggih, monggo kula dherekaken Koko Prabu. Satya murup diadane takon karo aku Satya Pringgon Dani Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca, yo kowe sapa? Keseting Betari Durga, aku Prabu Wirambana Dewa. Prabu Wirambana Dewa dasar Prayata ngirir wadyabala segelar sepapan arep menyang endi? Karangkadempel. Apa apamu kowe minggir? Aja dadi pepalange wong-wong dandang manggon-nggonku bakal lumarep ana ing Karangkadempel. Aku sing mepalangi. Wah lah keparat. Mergo aku bilani kelawan Kakek Semar, ya Siwa Semar Badranaya. Yen kowe ora trima kowe kudu nglangkai Wandher Raden Gatotkaca. Babu arep. Iya. Lena pangindak tebiak dadamel kening marganing mati dening Prabu Wirambana Dewa. Ayo maju jangkah rabeng tinggal loncat mati kowe Gatotkaca.
mati kok sanjak siramu sanjak siramu mati Satrio sisik Antarja iya kowe adipun Skandandang mangure dasar para nyata ayo Semar kon murungke gegayuhane gone arep bangun kahyangan langkana ku andane Antarja mati pecah dadamu ayo timbana mati kowe Waduh. Ilelu panas pateng leng-leng balong atanda Jim setan mriprayanga dorene ae Wah. Kutawandra tata kati wisaya. Indriyaksa sara maruta pawana bana margana. Samirana lan Maraya wila wonten dawuh sinuwun paduka ngawe ingkang abdi pun maling raga ngawe ingkang abdi pun maling sukma sinuwun maling raga wonten dawuh maling sukma wonten dawuh
Wadyabala Dandang Mangura ora enek sing bisa dikalapke. Aku maju ketemu sing jeneng Gatotkaca. Aku diplintir sirahku nganti tengeng kaya ngene iki. Aduh piye. Lajeng keparengipun ing samangke kados pundi? Lajeng keparengipun ing samangke kados pundi? Maju. Kabeh barisane para bekasan maju laku dedemitan. Wah inggih ngestaken dawuh inggih ngestaken dawuh budhal saiki maling raga maling saka. Iku semanten. Datar mintolo ngapuningani kawontenan wonten padukan Karang Kadempel. Kathah kuandaning mengsah wadyabala saking kayuwanganing Dandang Mangure nalika semanten dadya ngalamun Sang Raden Antaraja. Nalika semanten dadya boten mangertosi saha boten tanggap lampahing alus bangsaning demit. Ugi bangsaning berkasaan. Nalika semanten cangka sela-selaning melarapan Sang Raden Antaraja dadya kang slupan bangsane ngalus nalika semanten sigra mboten imut Purwadaksena ngero ambale kaya buta trajang barisane Wadyabala wonten padukan Karang Kadempel.
matur Ndara Antasena Petra eneng apa, Tru? Ketiwasan iki, Ndara. Kawontenane mboten saged dipun terkondisikan. Ora sang guyu iki ra lucu padake. Anggere nek sing lucu ora diguyu, sing ora lucu etok-etok guyu. Ah. Dolop kok bayaran. Kaya sapa, Tru? Ayo wis ana. Kowe iki. Dhisik ana ceritane. Heeh ta, kowe iki. Heeh. Tenan kowe iki. Ha iya, modal dinaiki kaos bayaran kon guyu. Reti melu Tru dhisik. Ha iya. Ha iya kok kowe iki. Ha iya. Piye ning apa, Tru? Ingkang Raka, kakangku piye? Ingkang Raka Ndara Gatotkaca kaliyan Ndara Antareja nika do gelut nika pripun nika Ndara? Tan samar pamaring sukma, sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepe. Oh, wira, Truk. Nun. Candak pripun? Kae ora saka karepe dhewe. Wah, mosok wong kula reti sing gelut niku Ndara Gatotkaca kali Ndara Antareja kok kesawangen to. Ngendi enek Kakang Antareja nyokot cokot-cokotan karo Kakang Gatotkaca. Nek gemes, wis gemes. Kula niku nek gemes kok kula cokoti. Nganti sing duwe muni, "Yung," ngono niku. Ngawur ora. Apa to wong senengane dhewe-dhewe kok ora. Kowe iki brutal kok, Truk, kowe iki. Apa dicokoti ora? Ya men. Lah apik kae kok kaya cokot-cokotan bayi kae. Ya men terusno kaya. Muni sisan kaya empengan ngono ta, Truk? Ha iya. Cakek ta. Keplasisan kowe. Wis kowe lunggone ngono wae. Sawangen. Apa ana Kakang Gatotkaca Kakang Antareja disiung? Heeh ya. Lah iya, kowe lah. Ele gelut kok koprol-koprol barang kaya jatilan. Kae ora saka karepe dhewe. Lah terus karepe sinten, Jopi? Mergo kae Dyang Slupi, balane Betari Durga sing laku dedemitan. Kowe lah setan tenan iki. Njur ning ngatasi nika pripun? Matur bapakmu, Tru. Mengko bapakmu ngerti carane. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Ning tak mampir gara-gara sik. Ha wis kono mangkat. Dawuh. Wektu dina iki para bangsaning baju barat, para bangsaning berkasaan jemsetan priprayangan wis padha temandang karya. Nggih, ngangslupi para kawula ning padukan Karang Kadempel keparengipun. Yen to pun Kakang lan Siadi ora melu temandang mengko malah bakal wirang bebarang di keparengipun kados pundi. Ayo nyaketi marang kahanan ning padukuan Karang Kadempel. Nanging seranane aja wujud nata Ndarawati lan aja wujud panengah Pandhawa. Nggih. Keparengipun tutna pun Kakang dadi salin wujud kaya ngene ya diistaken dawuh Papa Prabu.
Pandhatata Gatiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Waraya wis nek wis ngene iki ora bakal konangan inggih Jaka Prabu iya saya nyaketi marang padukan Karang Kadempel adalah inggih ngestaken dawuh badhe keparenginaken asma sinten aku tak nganggo jeneng Kalayaksendra kowe nggunakno jeneng sak karepmu nggonmu arep nganggo jeneng iya kula badhe nginaken jeneng utawi asma kula pun didya kala jajal werka ayo budal Yai jajal werka ayo budal Kakang Kalayaksendra nyaketi kanan Karang Kadempel aja ngasih Semar Badranaya kelakon kene bangun kayangan Dimas iya kapan saya dalu